Waosan Ceriyos Cerkak Pamaos Govin Ekya Putra Barata. Nomor absen sekawan welas. Kelas kalih welas kalih. Cerita cerkak kanthi irah-irahan Sandya Kalaning Tresnaku déning Tangguh Hawe. Surabaya sing meh seminggu udan ngreceh dina iki kosok baline. Srengenge mentor-mentor, hawane sumuk, kuliahku jam sepisan wis rampung. Mengko jam 11 lagi ana kuliah maneh. Tulunggar sak jam tak gunakake kanggo lungguh layeh-layeh ing iringan gedung kampus sisih kulon. Papan kono kepenak kanggo lungguh awit sakliyane sepi uga edum amarga akeh wit-witane. Kejaba aku dalah sawetara kanca sak jurusan. Ana mahasiswi jurusan sastra Inggris sing uga padha lungguhan ing kono. Gedunge sastra Inggris pancen jejer karo jurusan sastra Jawa. Aku lan kanca-kancaku mung guyon ngalur ngidul, idep-idep kanggo ngisi wektu longgar lan refreshing otak sakwise kuliah. Karo guyon mripatku ora kedep nguladake pernahe para mahasiswi mau. Aku yakin iku mahasiswi sastra Inggris, jalaran durung tau weruh siji lan sijine. Yen kanca sak jurusan seora-ora mesti aku wis weruh. Kawigatinku tumuju marang mahasiswi klambi ijo lan celana jeans, rambut cekak dikuncir lan sele dicengkleng ana dadane. Dheweke caturan nganggo logat Surabaya campur-campur basa Indonesia. Eseme sing pahit madu ngregani lambene kang manis karagat iku. Mendah senengku yen bisa salaman lan weruh jenenge wanita merak ati iku. Aku tau sumurup wanita sing ayune bebasan tumpuk undung, nanging ora ana kang ngretekake ati. Nanging pisan iki rasane siji. Ing atiku kaya tukul kembang melati atusan cacahe. Wangine nggambar ngebaki dada. Kanthi ora tak sengaja bola-bali munjal abengan landung karo Musa Mesem dhewe. He, kowe kuwi ngopo Musa Mesem kaya wong sempel? Ngatake Yuni kang lungguh ing sandingku. Wingi wangsulanku sekancandake apane sing wangi. Lah iya, jelas tubuhku to. Wong arep mangkat kuliah mau nganggo deodoran 2 kilo J. Kandaku ceplas-ceplos kanggo nyinggitekake kumrojale dada. Pancet wae awakmu iki. Wis jam 10:30 ayo mlebu kelas. Pancine kuliah maneh iki. Pangajake Yuni. Nalika kanca-kanca padha ngadeg aku mung nyawang karo aras-arasen. Aku lagi gelem ngadeg nalikane kawektu ukara pangajak sing kepindho. Sejatine aku isih pengen ning papan kene luwih suwe. Aku isih pengen ngamatake endahe klambi ijo kang kecangga nukulake melati-melati ing atiku. Lakuku menyang kelas ngliwati panggonane klambi ijo ngobrol karo kanca-kancane. Rasane kudu pengen ngenalan. Jangkahku tak tata sengaja njupuk posisi mburi dhewe. Karepku supaya si klambi ijo bisa nyawang aku kanthi tamat. Nalika aku lewat sandinge, esem manisku tak kucalake. Nanging wonge sajak ora nglenggawal. Kepara malah mlengos nguwang panyawang padha pupus kang pepes rasa ing ati dulu.
tumanggape sing kaya ngono. Anggonku kuliah mung kanggo patut-patut wae gara-gara ora bisa uwal karo ceritane si Klambi Ijo, nanging wakasane aku mupus rasa senengku marang Klambi Ijo. Tak anggep mung sawentara wae. Rasa seneng iku bakal sirna bareng karo lumakune dina. Dina-dina candhake kuliahku tansah ajeg. Kadang kala aku uga sok mruhi cewek Klambi Ijo iku ana kampus lan sing cetha wis ganti klambi. Uger nyawang dheweke dadaku ujug-ujug gombluduk. Eseme sing mujiwat nunjep tekan pulung ati. Nanging yen kelingan karo ulate sing sajak ora keduga karo aku, rasa pangrasa iku gage dak kipatake adoh. Wong kenal wae ora batinku. Sawijining dina nalika bubar kuliah, aku lungguh ijen ing poncodan gedung kang kulino tak gawe lungguh karo kanca-kanca. Kepeksa ndelok-delok ijen merga kanca-kancaku padha repot ngurusi keperluane dhewe-dhewe. Ana sing perpustakaan, ana sing mangan ning kantin, ana sing mulih ning kos-kosane. Aku milih ning kampus wae karo ngenteni kuliah kapindho jam 1 awan. Supaya ora ngelamut, aku nyambi maca novel anyar sing wingi mentas dak tuku. Dumadakan saka sisih lor keprungu lagu kesenenganku wiwit jaman SMA biyen. I will fly in through yours of me and be with you till the end of time. Why are you so far away? You know it's very hard for me to get myself close to you. Iku lagune 10 to 5. Aku menggo swara gitar kang ngiringi uga keprungu. Ulem banget rasane kaya miber dhuwur ning awang-awang. Uger krungu lagu iku sing luwih agetake kang renggeng-renggeng karo gitaran mau jebule kene Klambi Ijo kae. Saiki dheweke nganggo klambi biru, eseme isih tetep pait madu. Iba senenge yen bisa duet karo dheweke. Kepenginanku bisa wawan rebuk karo dheweke, ora kena dak gapah maneh. Kebeneran sing ana mung aku lan dheweke. Novel tak tutup, aku menyat dak wanek-wanekke. Nyadaki suaranya bagus, Mbak. Kandaku ulas-ulas. Dheweke noleh karo mesem. Aku deg-degan ngenteni respone. Makasih. Swara keprungu karo orkestra. Aku banjur kenalan. Jebul jenenge Kiki, asale saka Tulungagung. Padha-padha wong neneka jebule. Nalika takoni kok luwih seneng caturan nganggo basa Indonesia utawa logat Surabayaan. Jarene ben padha karo sing diajak ngomong. Sebab yen nganggo dialek Tulungagungan, dheweke karep dioyoki desa. Dina-dina terus lumaku. Suwening suwe sesrawunganku karo Kiki sangsaya reket. Apa maneh hobiku lan hobine Kiki padha, yaiku ing babangan musik klub. Yen wis ngomongake perkara musik rasane nyambung senajan kadang kala undur-unduran amarga beda penemu. Bola bali aku lan Kiki nonton konser yen ing Taman Budaya. Ngepasi ana pentas teater, aku lan Kiki uga nonton. Panganggepe Kiki marang aku mung
winates kekancan. Anging ora dakselaki wiwit sumurup sepisanan ing poncot kampus kae atiku wis karoban rasa seneng. Apa maneh saiki sesambunganku saya reket. Kanca-kanca akeh kang mojoki jarene aku pacaran karo Kiki. Nanging seprene aku durung wani nelakake rasa tresnaku marang dheweke. Sejatine aku kepingin kandha terus terang. Nanging pijer mandeg mangu aku sumelang Kiki nampil sih tresnaku banjur dheweke ngadoh. Aku ora pengen serawunganku karo Kiki rengka merga perkara tembung seklimah iku. Sejatine alasan paling utama aku ora tumuli blak-blakake isin-isining atiku kuwi merga kalung salib ing gulune Kiki, kalung sing kaya-kaya batese tresnaku marang dheweke. Nadyan babangan beda keyakinan mau ora tau rebukan sasuwene aku sruwung karo Kiki. Nanging aku sumelang bab iki iku dadi perkara upama aku nekat kada tresna. Apa kira-kira Kiki uga mikir sing kaya ngono? Sawijining sore bubar kuliah aku isih kantrem lungguh karo Kiki. Ora akeh sing dugunem, Kiki luwih akeh nyawang para mahasiswa sing lagi bal-balan ing lapangan kampus. Apa awak dhewe mung bakal kaya ngene terus Ki? Pitakonku mecah suasana amam. Karepmu piye, Riz? Bab sesambungan awake dhewe iki. Riz, aku emoh kejiret tresna kang angel dibade bongkot pucuke, ujare karo tumega nyawang akasa. Perkara kalung iku dheweke mantuk alon, luhe wiwit mrebel saka mripate. Ki gustiku lan gustimu tak kira duwe titah kang padha kanggo tresnani sepadaning menungsa. Yen awake dhewe mbancut dalan sing kita liwati bakal rumpil, Riz. Aku ora sanggup. Kiki nyelehake sirahe ing pundakku. Tangane dak genggam kenceng ing langit kulon, srengenge wiwit medaki garis cakrawala mlaku tumuju sadyakala. Kula nyuwun gungging samudra pangkasamin awit sadaya kakirangan dalah kelepetan angen kula ngaturaken criyos punika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun.